Maisa Budaya. Yo, wow. Oh, yo. Ayo Pak. Kaya ngene ya. Yo. Lok nyok yo. Ayo kira sing hati-hati ya para Sri Kandi Mahesa Budaya. Ket mijil saking ladang kali Songromo Mampoe. Kesit-kesit ayu-ayu lan uga trengginas kir. Ayo. Yo. Mas. Yo. Katon sigrak Pak, katon sigrak lan uga gumregah anggone ngayahi pangaryan hanite turangga manbos. Lok yo. Ya. Ho. Yo. Ayo Nduk. Mula padha sing ati-ati, dalane rada lunyu sithik nggih. Wah, dalane rada lunyu sithik. Aduh. Was. Oh, no. Nah, hey. Ayo dong, Mas. Kaya mangkene kowe. Ya. Iki para putra-putri saking Mahesa Budaya. Yo. Bapak Miswan yo nggih Bapak Miswan. Ayo lho Mamah. Mas Asep matur nuwun saking Latah Kediri matur nuwun rawuhipun. Asik. Yo. Ayo londo goyangane goyang kiri goyang kanan Mahesa Budaya. Ayo rame-rame prakanca padha nonton jaranane. Senggal kiri senggal kanan ser. Aduh enake. Goyang kiri goyang kanan yo lole panjang asik jaranane. Lenggat lenggut goyangane Mahesa Budaya. Ayo lolon kirim awake kaku kabeh run suara jogetke bakrut. Yo. Ayo rame-rame prakanca pinggele pada digaya. Olah.
Mahesa Budaya ya lho. Hoi. Bapak Meswan. Sesarakan kalian UMKM Tulungagung. Ayo doa ini nyedak ini doa ayo. Hop, jos. Ricik gumricik kremis wis teka sedhela maneh tepake wis teka nyang ngaget aduh teka beton apa bungkus betak iku isin apa ayo man kembar cacah wonten sekawan Pakde yo os yo la oh kembar cacah wonten sekawan pastur yane ayu-ayu nggih yo man busananipun cumareng kang arupi kuning man boyo kuning nggih lho yo yo lo op siji diaturke ya man siji diaturke iki lo tampan nolong musaka op la oh sareh ditata barisane iki oh bos lah yo ha oh ha jos lo ya ha ya oh ha lo jos yo hey yo yo ha oh ha ha oh ha ha oh ha ha oh just you Ser
Hao, hao. Hae, hae. Hao, hao. Hae, hae. Hao, hao. Ayo para bangsa Maisa budaya sesarakan kalian keluarga besar Tulungagung matur nuwun Karangkates bendungan wewengkon Malang kinclong banyune gugah kenangan saben liwat tumuju ning Brangwetan loh tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alus ning maneh koran lawas pinangka dadi kasuri catur netra tembang asmara sumilire angin gugah rasa boyo eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes Karangkates ninggal trasana aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ing ngendi tanpa pamit kenyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni Karangkates ninggal tresna kang sejati yo goyang siji jos lirir dan turewa somilir tak ijo royo royo kasenggot temanten anyar ya goyang titik tinggal titik yo oh yo oh yo oh lo ya Niki katuran pinara Mas Yayan lan ugi panjenengan kanca-kanca Bulurejo masuk hae sesarakan Mahesa budaya dan juga keluarga besar UMKM Tulungagung yang berada di pabrik gula Mojo Panggung. Selamat malam, sugeng rawuh Pak Mirun. Oke, katuran pinara
ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge seni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya matuk jogete mantuk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan goyang pokonge aduh penake kae senggake goyang sithik jos goyang sithik rawuhipun Pak Mirun iki suwe ra ketemu ya Pak Mirun iki rawuh nggih ayo ya yo iki kira diarani para Sri Kandi Mahesa Budaya bos iyo lah ayo lah ayo bos
cemburu Triramu iki nyelek untuk dirimu wis ra ana wong ayu dik kejaba omong sliramu merga dirimu paling istimewa bagiku. Kono de akoni ni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenar mas seneng retengi wedoan bakal ayam tentrem aku ning urip bebrayan. Mahesa budaya ya putri oh ya oh yoi oh lah ah oh ya selingkuh mlebu koran bagus Bendungan Rawuh matur nuwun lan ugi Mas Yayan terima kasih.
ya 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 Ayo dong. Oi. Yo. Yeah. Yeah. Ayo kira prayitno Mahesa budaya sing hati-hati Sri Kandi kembar jangkep cacing wonten sekawan kang sampun ngaturaken Raden Jagowitan kira